balik maneh channelku. Jadi kula saiki sampun dugi dhateng Alas Jayabaya. Panggenan wisata Alas Jayabaya alamatnya dhateng Kelurahan Banjaran, Kecamatan Kota Kediri. Nah rek, bagian awale Alas Jayabaya iki parkiran. Yen sampean kersa dolan dhateng Alas Jayabaya, sampean cukup bayar arto parkir. Kagem mobil bayar arto gang 1.000 dan kagem motor bayar arto 2.000. Sakderenge lanjut, pirsanono iklan Scarlett iki rek. Halo rek, saya memperkenalkan produk face cream Scarlett. Apa saja sih produknya? Produknya yaitu facial wash, acne serum, Brightly Ever After Serum, acne cream day, acne cream night, Brightly Ever After cream night, dan Brightly Ever After cream day. Apa sih kandungan yang terdapat dalam produk ini? Nah, seperti produk facial wash ini yang mengandung glutathione, vitamin E, rose petal, dan aloe vera. Produk facial wash ini berfungsi untuk melembabkan dan menghaluskan kulit wajah. Selanjutnya adalah produk acne serum yang cocok di kulit wajahku. Produk ini mengandung tea tree water, alic acid, dan licorice extract. Produk ini berfungsi untuk menyembuhkan jerawat dan menjaga kulit yang sensitif. Produk yang ketiga adalah Brightening Ever After Serum. Produk ini mengandung whitening, glutathione, dan vitamin C. Produk yang keempat adalah Acne Cream Day yang mengandung double action salicylic acid, natural squalane, natural vitamin C, triceramide, aqua peptide, dan hexapeptide A. Produk ini khusus digunakan di siang hari. Produk yang kelima adalah Acne Cream Night yang mengandung Away, triceramide, natural squalane, natural vitamin C, hexapeptide A, dan aqua peptide glow. Produk ini khusus digunakan di malam hari. Produk keenam adalah Brightly Ever After Cream Night yang mengandung glutathione, natural vitamin C, niacinamide, hexapeptide A, green caviar, dan aqua peptide glow. Produk ini juga khusus digunakan di malam hari. Produk ketujuh yaitu Brightly Ever After Green Day yang mengandung glutathione, randu algae, hexapeptide A, rapeseed oil, triceramide, fulvic acid, dan aqua peptide glow. Produk ini juga khusus digunakan di siang hari. Cara menggunakan acne serum adalah teteskan 2-3 tetes serum diusap dan pijat perlahan sampai meresap pada kulit wajah. Diamkan sejenak agar serum meresap ke kulit wajah. Itulah produk face cream Scarlett. Semua produk ini telah teregistrasi oleh BPOM dan memiliki pembeda pink pada Brightly dan ungu pada acne. Semua produk ini harganya Rp75.000 dan bisa diorder melalui WhatsApp, Line, dan Shopee Scarlett. Terima kasih telah menggunakan Scarlett. Baru saka parkiran ade lanjut nemu dalan setapak iki rek. Dalan setapak nek Alas Jayabaya iki
dawa banget rek. Saking dawane sampean iso jogging-jogging sepuasnya sampai kesel rek. Lan pohon-pohon nek alas Jayabaya iki rindang lan resik rek di sawang. Nah, nek kiwa tengene alas Jayabaya iki ana SMK Pauyatan Daha Loro Kediri lan Skybridge alas Jayabaya Kediri rek. Yen sampean kersa mirsani info Skybridge, sampean iso langsung menuju nek lokasi awale Skybridge rek. Nah, iki buktine rindange wit-witan sing ana dateng alas Jayabaya iki rek. Iso sampean rungokne suara kicauan-kicauan burung-burung sing terbang rek. Nah, dateng alas Jayabaya iki pisan ana panggon dulinan rek. Asline panggon dulinan iki apik. Amarga ana Covid-19, panggon dulinan iki ditutup lan koyoke ana bagian sing rusak rek. Tapi umpama wis dibuka, kemungkinan bakal direnov lan dadi neh koyok sadurunge rek. Tenang rek, sampean iso ningali info playground alas Jayabaya Kediri nek channel iki rek. Nah, nek bagian dalan sing ana gapurane iki rek, biasane sering digawe foto karo wisatawan sing teko nek alas Jayabaya Kediri iki rek. Nyapa kok bagian gapura iki difavorit nih? Amarga tanaman-tanaman lan gapurane sing anten apik rek. Lanjut rek, dateng bunderan sing kono biasane diajakne pameran-pameran utawa perayaan-perayaan sing dianut masyarakat utawa kanggo kegiatan nek sekitaran kota Kediri iki rek. Acara sing biasanya dilaksanakne saka Pemkot Kediri yaiku bazar buku lan pementasan tari rek sing dateng alas Jayabaya Kediri bareng ana panggon singgah sing iso digawe santai lan foto-foto rek kayak ngene iki contone. Nah, iki rek view utama saka alas Jayabaya Kediri rek yaiku ikon hutan Jayabaya kota Kediri sing ana lambang oyot lan pohon sing artine jaganen kelestarian lingkungan nek bumi rek. Nah, saiki kula kersa munggah Skybridge alas Jayabaya Kediri kanggo mirsani view saka dhuwur alas Jayabaya Kediri iki rek. Ikutona aku terus. Oke rek, jadi iki view dhuwure alas Jayabaya Kediri
yen dideleng saka Skybridge alas Jayabaya Kediri rek, dijamin sampeyan bakal betah mlaku-mlaku sepanjang Skybridge iki amarga Skybridge iki dawa tenan rek, saka utara sampai selatane alas Jayabaya iki rek. Nah, kula sampun tekan ujunge Skybridge alas Jayabaya Kediri rek. Oke rek, sekian toko vlogku dateng alas Jayabaya Kota Kediri. Sampai jumpa nek vlogku selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.